pamayoming ati dening Aisyah Al-Hemeni. Tresno iku geni sing ora tau mati. Tresno iku cahya sing ora tau pudar. Tresno sejati duduk sekar layu amarga panase srengenge. Tresno sejati kinarya banyu kali kang ngiri tanpa akhir. Nalika dunya rasa abot tekane kowe dadi papan teduh kang alus. Nalika atiku geter sama pasingatan sareng mudah ditembang-tembang hati. Tresno sejati iku prasaja dudu omong ketembungan manis kang tak ucap. Dudu omongan kang lembut. Dudu seneng sedilo kang gampang sirna. Tresno iku pangayoming ati. Satu juru saben langkah, pangajat ing saben dina, makna jero ing saben